ayo kono tak derek agem sowan-sowan ning kutha Ponorogo. Dule pate pucak ratong tembung bunyi ana yuto ingkang nembe jero sarana pagelaran saking kang gambarake tembung bunyi ana yuto Gunungipun Prabu Kono Sewadono saking bawah serangan tlatah Ponorogo. Oh iya. Oh ah. Oh. Oh oh. Oh oh. Ingkang nembe jero saking sarana pagelaran kang gambar abdi kinase saking tlatah Ponorogo. Oh ah. Oh. Oh. Oh ah. Ah oh. Prabu Krono Sewadono diberi raja kang sekti manyembara. Oh oh. Oh oh. Oh. Oh oh. Oh oh. Oh oh.
Prabu Klono Sewon Jonto lumarak eket diri sak perlu lamar Dewi Songko langit. Oh oh, ah, no oh, ah. Awas. Loh. Ambil. Ya ngono ya Tar. Sing ngendam cek gak bingung. Mukhtar senyuman blebeng wolo. Awas.
Haji Mukhtar bopone disumenggakno monggo pinarak lenggang sekeco ngono Masuk. Aja lali sumpet rokok. Jaluk tak? iya wis dilungguhno sing enak bopone ya Ayo buat pisan ta. Oke, singitna wis. Iku. Ah, ayo dibawa ke sana ke tengah. Ganong sih. Iya. Durung. Oh ganong dapuran kok ngono kok ganong. Nyambut to sapa? Gak usah topengan wis persis ta. Mau mirip kok. Ayo mecu to. Aku mulai. Bah, Beni ayo mecu to aku mulai. Ayo. Oh asik. Asik. Iki. Satunya. Ayo satunya itu. Oleh piro? Satunya. Oleh piro? Oke. Ayo. Sungkan orang tua mendelok. Bene kono gak payu. Gandeng apane gak payu. Ayo sing ono sing gelem. Tako. Gak percaya. Ayo aku ganteng elek. Iya. Ya apa mang jabe? Krungu ta ta. Ya apa jabe Ji? Apa? Jabe mang ya apa penonton mang? Banget Elek pol jene. Padalan ganteng kaya ngene kaya jurung jare. Aku lah ganteng yo. Rek, sakno makku rek langsung lairno aku dikono elek. Ganteng yo. Ah, kancaku. Nang kene Mas awan dhewe dikongkon menghibur. Salto. Obak sampai teko karangan. Yo gak kon bak. Teko menjeng. Salto. Yo, aku bak nutik ngene Mas. Yo bagi rata kok iso lapo kene tok lho. Si, awakmu oleh piro? Oleh piro, Bang? Oleh piro? Bagi rata, oleh piro? Ayo kene. Wong ngendang tak kongkon ganong lak. Dijui wong kok ndi. Ayo salto sik. Salto sik sing enak. Kaji. Berarti tim juri ini masih kok ya? Pokoknya keputusan tidak bisa diganggu gugat ya. Salto. Ayo bijin Mas, sing gak oleh ya aja dikei sing gak apik ya. Buruk sampean, terserah sampean. Ayo salto. Ayo cok. Awas ono tim juri lo ya. Ayo Mas, biji Mas. Ayo cok.
Lah iya. Wah. Wis, calon atlet iki. Oh. Cuy. Iku mau Gak jelas kon iku. kon celulu dengkek nyampe. Lomba lari dari masalah. Saya nepeki Pak Bae iku. Ayo ono jurine lho iki lho. Wah, ya apa rek. Disiapin iki lho. Sawang mong kacamataan iku lho. Ayo nak. Cari muka. Walah, ditepuk. Ngapo kono iku? Ayo, Cok. Ayo. Hop. Syukur. Iya, berarti Kesenengan konan. kalian nilai berarti ngene ku wau. Iya. Ayo giliran, Ji. Oleh bogeman kok. Ayo giliranmu saiki. Salto kok. Ayo. Ayo, Sioko. Mas Mokhtar beraksi. Kasih tepuk tangan. Putra Budo. Ayo. Ayo, Ji. Kon kok pinter ta? Ayo diparani rono. Melaku ngidul. Kendi. Saya delok padakno. Nandi Danu mah. Nah iya, berarti gak seneng kontar. Danu oleh piro? Gak. Sentimen ya. Nah, oleh bogeman. Lu ngomongnya kurang melas rek. Mas, kasih aku tak masir. Tak balas.
Iya. Iya. Gak sing apa? Jaluk mike. Iki larang iki ojo. Wis dikeki mik jaluk mik kae kan iku. Heeh. Disawer sewek Lho, ale. Hah? Disawer cewek. Cewek. Sewenang Mokhtar. Loh ya. Ditungakno. Iya. Ya amin. Maksudnya ku nang kulon kono lho, Cus. Lah, oh aku yo wingi teko kulon, teko jelak. Din, cus, cus. Kulone desa. Kaji ojo dunggai. Dilono umi. Ya dilono umi ya ditonyo. Ngawur rek kon. Ngawur. Hah? Namamu ha? Namamu? Sopo? Bos, iki mang sing duwe gawe namine sinten ya, Bos? Sing duwe gawe Pak Jamal. Pak Jamal. Kemantene Mas Kemantene. Ajay. Anjay. Mas Ajay. Wong Ya, India, Nek, wong sowan, India. Dik. Kan, wong India. Aja. Ajay. Sowan kene gak disawer ya rugi. Mas Aja. Mister Ajay. Kene gak disawer ya rugi. Mas Aja. Kan, iko lho wong ketua nireng. Lah, iko Ki. ngenteni. Lho, Lah, kok iya. sae. Ayo. Mas Aja. Jangan bergoyang kono lho. Alah alah alah. Terima kasih Mas Ajay. Lho diceluk lho. Oh, Cus rano kauman apa? Pak aku mbok gurih ya engko ya. Nggih. Kowe Mas Boten Cus, ngono. diceluk iko lho. Oh, nggih, nggih, kan sik. Aja digandoli. Ayo, nang rono. Sik tarek genti. Waduh ono kerdus iki lho. Kondo nyanyi yo, kok iso menghalangi tok. Sik, bapak takok sih rek. Kan mangipi apa? Main tanggal gue kene mau lho, dina apa mau? Lah iya. Lah iya. Kok suasanane kok seneng kabeh lho. Ya didongakno ta. Dikek iku kok sowat-saut. Ya wis tak Ya semoga bahagia. Ya apa? Lah ngono lho kok. Arek iki semangat kena sengenge. Oh, amin. Tak dongakno Mas Anjay tambah Anjay. Amin. Gon. Gak sopan. Gon. Aja Mas aja tok. Iku ana gandengane Mbak Mary. Nah, Wow. Ya. Mbak Mary. Ketokane wonge ya. Mbak Mary, Mas Ya, wong Anjay. iya loman, wong iya. Sakinah mawaddah warahmah, Mbak ya. amin. Dongakno tambah Anjay. Apa nih kon? Sik. Anjay tak sak. Sing aja iku lho apane? Ayo, menghibur sik. Lagune ganti lho. Bismillahirrahmanirrahim, tak dongakno Mas Anjay nyawer maneh. Lagune ganti. Aku eling-eling Mas Anjay ini tambah gua tuh lek ketua duluku. Wah, ada temen lho. Sampe tambah gua tuh Mas Anjay. Wis temen gatek iku galok kok sampean. Gon. Ya cocok pinggire ku ya apik. Oh iya. Mbak Mary kacamatane koyo princes-princes sing ngono lho, Mbak. Gon. Meneh bojomu. Lho diceluk maneh. Wong mulo rezekimu Gon. Astagfirullah. Mau usah dipancing ngono rek. Ajan Mas Anjay iki wis wah. Mas apa? Istimewa, istimewa temen. Mas Wah, apa? Gon. Mas Ajay istimewa. Mas Anjay istimewa. Lho iku lho. Ada yo. Oleh biru. Oh, 2000. Kena kon pen. 2000. Karep. Ayo nyanyi sik ayo. Wis ya ayo. Ojo dipek. Ayo menghibur. Bismillahirrahmanirrahim. Tuh, kono belmu bisa titit. Ayo. Tak buane, Cak. Oh ya, kuncine musik. Gak Mas Anjay. Lah apa Mas aja iku? Sorry Mas ya. Guyon wae. Pokoke sampeyan sing guyon dhewe temen. Bismillahirrahmanirrahim. Musik.
Awakmu takbiran. Lah ya, kakek duwe Ayo iku. sing anyar. Bismillahirrahmanirrahim. Musik. Sahur, sahur. Tambah penting ya iki. Sahur, sahur, sahur. Gak sahur sak karepmu. Syukur kan. Untumu kantin. Nyanyi ku sing temen nyanyi ku. Lapo sahur-sahur lu. Nyanyi sing temen. Mas aja. Aku gak ngene, Mas. Kan? Ayo. Kon ngipi kan go. Musik. Aduh abang, bukan maksudmu begitu. Masalah stage bukan mati tak mau. Jual mahal dikit akan bisa. Coba kasih effort aja saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Mas Ajay, Mas Ajay, Mas Ajay. Lah apa saire kok gantiku. Mas Anjay lali gak nyawer. Aku wis nyanyi. Soalnya kepikiran Mas Anjay gak nyawer. Kok pengilih turu ngipi tar. Ngipi Mas Anjay. Ojo emosi tar. Si tambah kan Dik. Wah. Dudun. Bismillah, bismillah, bismillah. Ganti awakmu tar sing nyanyi. Ayo Kaji Mukhtar. Ayo, Kaji nyanyi Mukhtar. Ji. Ayo. Sudono kebolehanmu ya apa Ji. nyanyine? Sadudu. Lagu goblok ae. Aku iki tukang kalongan. Senengane golek edokan. Golek arek sing perawan. Perawan iku larang ragane. Kaya roh. Ayo kon goyang kon. Jos. Jos. Mas Anjay, sampean ganteng sekali. Lah rek boleh ngono. Iki banyak kendangnya sing ngadep pisan. Mas Anjay, aku njaluk duit. Lho, cari dikeki mana mire. Mbak Mary cantik sekali. Soalnya Wong telu. Panjake ngilek itu. Ayo, pokoknya didumi kan kok panjake harus lho ya. Rungokno, sik Gon, rungokno sik, ya. Ya, muga-muga amplopku ditambahi karo Mas Ajay ya. Amin.
sing duwe aku ya dibasak ngono dhewe engko. Kowe pokoke dina iki kepangi judule Mas Ajay. Ya didongakno rezekine tambah lancar ngono lho. Mary cantik sekali, soalnya dari luar negeri. Tak dongakno munggah kaji. Amin. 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 Mari dikek dhuwit kok gak amin. Mas Ajay tak dongakno lu ngaji. Mas Ajay tambah Ajay. Soale Mas Ajay Tambah Ajay. Ajay. Ya wis rek ya. Berarti ki judule Anjay ya. Ya. Rungono rezeki lho diuber tambah melayu. Cocok. Dinteni tambah diwiwi kon. Lah mau kon pringisane dikek rezeki yo Wis pokoke alhamdulillah. keluargane Mas Ajay iki tak Ayo dongakno. lanjut. Sehat Ayo kabeh. Bian. Umur panjang kabeh Bu Gege. Ayo. Ayo toh. Ayo tar sebentar. Kak kok bergumbah ji, tanggapan ini bang Dino terusan ya. Meni prei pijet agak. Menika piye nduk Iya. bendungan kono lho. Ayo lanjut. Ayo toh.
tinggal melayu tar. Tinggal melayu apa kon? Ayo, wayahe. Rezekimu tar, rezekimu. Rezekimu wisan wis dikek akeh kok. Alhamdulillah ditungakno. Ojo serupat-seruput ae. Ayo, are oke. Kang Soleh